Bener napa mboten sing kula aturaken? Siji, wong angele wong wedok ya apa? Siji matur nuwun angel. Sing nomor loro njaluk ngapura ngaku salah kanggo wong lanang kuwi angel. Ken wonge ngulati aku terus. Legur-gur matur nuwun Bu, Ibu nyun ngapunten ibu-ibu, nak jenengan kanggo bojo misale wong lanang blonjo nyodik iki blonjone wulan iki kok jenengan muni matur nuwun Kang Mas, terima kasih Kang Mas. Ganjarane padha ngatamke Quran ping pisan. Hidup wong lanang? Hidup wong lanang? Hidup wong lanang. Rungono wong wedok-wedok kuwi. Sampun siap pengajian apa dereng? Lah kok ngarepane jek kosong. Besok sing munggah swarga terpale iki. Ayo do maju kene. Oh, ora gelem maju. Nggo maju ku eman-eman niki nggih. Pengajian monggo maju mawon Ibu. Nggih. Eman-eman nggih. Eman-eman mubaleke niki lho. Nggih. Nggo ngajeng mriki. Nggih. Dibiasakan nggih, awak diki wong NU nek pengajian iki mesti nang ngarep, aja seneng nang mburi. Nggih napa mboten? Umpamane jenengan itu undangan saka Pak Lurah, girik pirsa girik, Pak. Girik nika lho, ana nomere nika lho, dienggo jikuk BLT ning Balai Desa. Kira-kira jenengan pilih sing ngarep napa sing mburi? Lah kok nek pengajian pilih ning mburi. Nggih, ngapuntene Bapak Ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Semangat napa mboten? Tangannya diangkat semuanya, ayo diangkat. Ora sah dhuwur-dhuwur, kelekmu mambu. Sakmene wae. Sakmene yo, sing ra gelem ngangkat tangane kiting yo. Yo diangkat niki gen semangat. Ayo ibu-ibu yang di situ enggak. Ayo. Kok pilih nonton kok kono to ora pengen nonton asline to? Ape asline napa gambare? Lah. Sapa ngomong gambare mau sapa? Dosa kowe. Ayo tangannya diangkat semua nggih. Semuanya semangat. Mungkin nek kula muni mana semangatmu? Sing banter. Nggih. Yo sing ra gelem muni gondongen yo. Yo siap yang di situ siap? Siap, Bu? Senengane kok nggon petengane lho. Halo. Yo bapak-bapak jangan sampai kalah dengan perempuan, oke? Kula tesik sing lanang-lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oke? Sing wedok ganti dites. Yo. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Enggak, Mas. Enggak. Nggih. Terima kasih. Nggih, makasih Mas. Papat itu ya ora kembung gitu. Oke.
Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Oh, semangat. Ana sing ngantuk ora? Sapa merem sapa kuwi? Gedang kluthuk dipangan ular. Bisa? Yo bareng-bareng nggih. 1, 2, 3. Gedang kluthuk dipangan ular. Mripate ngantuk kok lambene. Wonge krudunge ijo. Wonge rada lemu selonjor. Wonge ngulatke aku terus iki. Ayo Mas, engko disolawati ya Mas ya. Engko solawatane kono aku siirane karo jamaah. Nek aku muni aja mbok tuthuk. Dong ora. Ana mubalek muni kok dituthuk iki. Oke, bareng nggih, mengke nek pun solawatan tangane diangkat. Nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Ngeten nggih. Niat mahabbah, kangen, cinta kepada Nabi Muhammad, insya Allah kelak di surga tangan-tangan kita ini akan digandeng oleh tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Sing rumangsa duwe penyakit asam urat kolesterol insya Allah minggat. Amin Allahumma. Yo sairan sik durung diangkat tangane. 1, 2, 3. Gedang. Gosek. Kok kaya ra iso banter ngoten nggih. Ayo sing banter nggih. Sing kene iki kok gur plowah-plowoh tok iki ngapa kuwi? Ayo muni sing banter. Oke? Yo. Bapak-bapak aja nganti kalah. Wong lanang kok kepleh lah. Oke. 1, 2, 3. Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sayyidina. Tangannya diangkat. Adadama bilmillah. Oke, bisa diterima? Cetha? Nomor 2 tetep gedang kluthuk. Wonge jek ndingkluk kok. Wonge lendet-lendet tembok pokoke. Sing nomor 2 gedang kluthuk mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene. Halo. Bisa? Monggo bareng-bareng 1, 2, 3. Gedang kluthuk mateng. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli ala sayyidina. At-tamam fi ilmillahi salatan daimatan. Saiki aku dhewe tak tontone kene. Banyu bening ngapa? Banyu bening
banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing kok sikile sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bimilmillahi salatan karimatan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun nggih, pun mboten enten sing ngantuk nggih. Awas aku ngerti kok ana sing merem langsung tak tinggal mulih ngono wae. Ya diparani ado-ado saka Sukoharjo tekan rene kok ora arep merem ngopo. Lho nek wonge ayu ora apa-apa ting jembleh kaya ngene. Halo. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting Bapak Ibu, pengajian ki pokoke angger kepengin jamaah seneng niku siji aja suwe-suwe. Betul? Lho nek kepengin suwe ya ora apa-apa, masalahe danane nyandak apa ora. Mboten Bapak Ibu. Pengajian niku nek kesuwen penyakite kalih nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih, siji ngantuk, loro gringgingen. Mula datang Bapak Ibu sing pancing mboten kuat pun keju cegah gringgingen kalih selonjor mboten napa. Wong panggonane jembar. Lak ngeten ta nggih? Sing penting aja turu. Nggih napa mboten? Nek gur turu mbok yo ning omah. Halo. Kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, ngambali lan ngawali monggo kula panjenengan sedaya tansah ngaturaken puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah Bapak Ibu. Dalu punika kita sedaya saged ngempal manunggil wonten papan menika dalam keadaan sehat wal afiat. Nggih napa mboten? Sehat mboten? Waras mboten? Urip mboten? Kula nyawang ngeten iki ketok lho. Kula nyawang niki ketok. Nek ra ketok apa ya enek mubalik matane lamur. Maksud kula ngeten lho, kula nyawang niki ngerti kok sing waras karo sing ora ngono ngerti kok. Oke, kita buktikan. Wong ki nek waras ciri-ciri wong waras. Ciri-cirine wong waras ki anggere entuk senek ndang ngenteki waras. Entuk senek kok terus dientekke iki wonge waras. Ning anggere entuk senek kok randang dipangan-pangan ki berarti wonge rapati. Wonge wong wedok. Seneke ra dipangan awet mau. Jarene arep digawa mulih kok. Kirmah jarene, mikir. Mriki nggih enten ta model pengajian entuk senek go mulih ngoten nggih enten. Wong wedok mesti. Nek wong lanang ra mungkin. Oh, lanangan apa? Pengajian mbok ipangan. Mboten nggih Bu nggih, namung guyon mawon nggih Bu nggih. Sing penting awak dhewe niki dalu punika saged pengajian. Alhamdulillah. Nek nuruti awak ditari sapa to sakmene iki sing ra kesel ngacung. Wabeh kesel. Kados kula ngeten iki Pak nek ditari kesel, Pak. Nggih. Apa meneh kula saat niki nembe laris-larise. Diaturi. Wau dalu teng Pemalang, niki teng Pekalongan, sesuk teng Pekalongan melih. Mengke hari Ahad Pekalongan melih. Mbah aku karo wong Pekalongan iki ketoke rada ngono kuwi. Ya walaupun rung jelas tapi ngono. Halo. Nek ditari awak nyun ngapunten sapa to sakmene iki sing ra kesel kabeh kesel. Nek ditari mripat sapa to sakmene iki sing ra ngantuk kabeh ngantuk. Nek nyun ngapunten wong kabeh ngrasake kabeh ya do kesel. Perkara ngantuk kula jenengan ki ya wis kulino turu. Nggih napa mboten?
Lho turu ki lak jenengan ki bendina. Nonton TV yo bendina. Nganti terkadang-kadang awak diki ora nonton TV malah ditonton TV-ne. Nggih napa mboten? Lah, kula mekaten Bapak Ibu. Nek nuruti awak ya pingine males tok. Ning kala-kala ngantuke awak dhewe, kesele awak dhewe, kejune awak diki diampet sedhela kanggo Masuk mboten karo kula? Insyaallah ngantuke awak dhewe dalu punika, gringgingene awak dhewe dalu punika, kejune awak dhewe, kesele awak dhewe dalu punika dinggo pengajian, insyaallah kelak akan diganti oleh Allah dengan indahnya dan manisnya surga. Masuk? Lo monggo Bapak Ibu pengajiannya sing semangat. Gini mboten? Disyukuri alhamdulillah. Awak wong nyon ngapunten lho Bapak Ibu. Wong gelem pengajian ki ora saben-saben wong gelem pengajian, Pak. Orang yang mau berangkat pengajian adalah orang-orang yang memang dipilih spesial oleh Allah. Betul apa betul? Lo nyatane ya ono lho wong cerak pengajian ngenten iki wonge ra mangkat enten mboten. Wonge iki ning jero ngrungokke. Dadi ora mangkat pengajian tapi ning jero ngrungokke. Bar itu seneng terus mlebu. Wong wedok. Halo. Mboten namung guyon mawon di mboten sah nesu. Oke. Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya kathah sanget. Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya tanpa diitung ya tanpa nganggo mandhet. Betul. Saking akeh Gusti Allah nggone paring nikmat ning awak dhewe iku awak dhewe nganti kon ngitung gak iso. Antos Gusti Allah nek ngendikan wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha menungso nek slirane kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane gak iso. Masuk? Nomor 1 wajibe awak dhewe napa? Syukur. Syukur sing paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahirabbil. Masuk mboten? Kira-kira jenengan niki sing sami rawuh niki nek kon muni alhamdulillahirabbil alamin saged mboten? Oke, kita buktikan. Sing banter, sing seru, sing kompak. Oke? Sing suarane banter insyaallah rezekine ya banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune lara. Oke? Ayo sing ning kene iki malah do meremi ngopo kuwi? Ayo melek. Sapa sing lemu kuwi sapa kuwi? Ayo. 1, 2, 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Bapak Ibu. Sopo gelem syukur marang Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Ning ana wong dikeki nikmat karo Gusti Allah ora gelem syukur marang Gusti Allah, kepara malah maitu inna adzabillah syadid, ngertenono siksane Gusti Allah banget rasane. Mula khusus pesen kula kangge ibu-ibu. Khusus kanggo ibu-ibu. Khusus kanggo wong wedok-wedok. Rungokno. Dok. Dong ora? Ibu. Isan kas ibu. Manjane. Bu, nyon khususnya ibu wah ki nek jiglok ya modar tenan ki. Tibake jero banget. Nggih, ngeten nggih Bu nggih. Kula Kak Karoli nggih ngene weh. Dadi gen aku ki gen menyatu karo ibu-ibu ngono lho. Ibu-ibu ketoke tuwek-tuwek tapi ngangeti. Nggih napa mboten? Dadi mula-mula nek seneng pengajian, kula ki nek pengajian ngeten senenge cerak karo ibu-ibu. Ketoke tuwek tapi nyenengke. Ketimbang sing enom ayu tapi bualake setengah modal. Ketoke enom ayu bualak seraten-seratenane keranjingan tenan.
Nek ibu-ibu ini kan gampang nggih, nggih. Nggih. Aku nek dulatke terus wis-wis isin kok. Malu aku. Kayak sing ngulatke aku kerudungnya seragam kok. Bu, ngapunten nggih. Ini penting, saya pesannya khusus ibu-ibu. Bu, jenengan niku nek pikantuk napa mawon, wujude napa mawon, nyuwun ngapunten berapapun jumlahnya dan apapun bentuknya, aja sok kulino muni kok mur kaya ngene, kok mung sakmene. Saya ulangi sekali lagi. Dirungokke wong wedok-wedok kuwi. Rungokke. Hindarkan lisanmu saka kalimat kok mung kok mung kaya sing kulino muni wong wedok-wedok. Wong lanang dilewangi nyambut montang mobat nibo babak wira esok awan maju ngewo munggah ngalor ngetan mlebu lah piye nek wis mlebu kan terus pikiranmu ngeres. Wong lenang direwangi nyambut gawe berjuang mati-matian lak ngoten to nggih. Nggih napa Terus nek wong lanang itu kaya, itu blonjo, itu duit, kuwi terus dikeke sapa? Dikeke sapa? Dikeke wong wedok, dikeke bojone to. Tur nek wong lanang ki ngekeki mesti kabeh. Dong ora? Direwangi nyambut gawe pecicilan, mepe mepe. Heeh. Maksudnya mepe geger ngono lho, Dik. Direwangi mepe geger, meres keringet, pentalitan, jempalitan, itu duit, dikeke wong wedok, dikeke bojo, boro-boro kok gelem matur nuwun, malah muni sakmene iki to apa? Kuwi lak wong wedok trondolo to. Wonge teko apa ora? Ngerti aku. Wonge nang ngisor lampu pas. Oh aku. Halo. Yang ngono ki mbok matur terima. Wong lenang dadi lebih semangat, seneng. Ora wong lanang isine mung dipaido tok. Wong lanang iki dipaido ning ati kula. Dosa. Wong lanang direwangi pecicilan kok iso muni kok mung sakmene. Kuwi ora wong wedok kemekak. Halo. Lah ya gur wong wedok ki wangel. Ibu niki sing kula aturaken bener mboten ya? Wong wedok ki angel kon muni napa? Siji matur nuwun wangel. Sik. Tahan. Bener napa mboten sing kula aturaken? Siji wong angele wong wedok ki apa? Siji matur nuwun angel. Sing nomor loro njaluk ngapura ngaku salah kanggo wong lanang kuwi angel. Jan wonge ngulati aku terus. Legur-gur matur nuwun Bu, Ibu nyuwun ngapunten ibu-ibu nak jenengan kanggo bojo misale wong lanang blonjo nyodik iki blonjone wulan iki kok jenengan muni matur nuwun Kang Mas, terima kasih Kang Mas. Ganjarane padha ngatamke Quran ping pisan. Hidup wong lanang? Hidup wong lanang? Hidup wong lanang. Rungono wong wedok-wedok kuwi. Lah iya, kon ngomong matur nuwun angel iki lho.
Mula aja nyalahke wong wedok. Salah. Mula aja nyalahke. Heeh. Aja nyalahke wong lanang. Heeh. Gandeng ngekeki bojone dhewe ra tau matur nuwun, suwe-suwe disisihke dienggo mbok rondo etan kono. Lah mbok rondo nek dikeki makasih ya, Mas. Besok kesini lagi. Nanti servis lebih memuaskan. Halo. Mesake sing ning kono ki plonga-plongo tok. Halo Ibu. Ketok mboten? Kula nek disawang teng mriku kaya ning jero kunjara nggih. Kaling-kalingan wesi kok. Halo. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Saya nomor loro nek kon njaluk ngapura ku wong wedok wangel. Gelem mek bakdo tok. Kowe umure ra nganti 15 menit. Tur nek njaluk ngapura omongane ra cetha. Nek bakdo niku lho. Disyuting Mas, disyuting. Ayah. Gelem njaluk ngapura ra cetha. Langsung tak dangake tak ambut. Halo. Nggih, aja sok seneng bijeni tanggamu. Masuk. Wong Jawa, orang tua kita, mbah-mbah awake dhewe paring piwucal dhateng kita. Aja sok seneng gayuh perkara sing pancen kowe ora gaduk. Engko nek jiglok ndak lara. Masuk. Lah wong ana kok ana cecak kok pengen nguntal cagak. Ya jebol. Masuk. Sing nomor loro Bu, aja sok ngukur klambi nganggo ukurane klambi tanggamu. Mumet. Tangga tuku TV kene kerokan. Rawet. Tanggane tuku kalung kene bingung pedhot. Tanggane tuku motor priditan. Wes geger terus, hidup tidak akan bahagia, hidup tidak akan tenang. Karena apa? Kita sibuk menilai orang lain. Karena kita sibuk menilai orang lain, apa yang terjadi Bapak Ibu? Kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki. Dong ora? Ben awak dhewe wong andake wong ra duwe yo ben. Diarani wong biasa-biasa wae yo ben. Emang gue pikirin aku biasa. Emang pikir apa kau mau jeneng Mas? Masuk mboten karo kula. Wis ora usah nonton tanggamu, mumet kowe. Dong ora? Apa yang kita miliki, syukuri, nikmati. Hidup tenang, diarani wong biasa ben, diarani wong lan yo ben, diarani wong ra duwe. Sing penting Sing penting ora ketok wah ra apa-apa. Sing penting apa? Wayahe ngeleh madang, wayahe ngelak ngombe, pengen dolan-dolan, pengen jajan-jajan, pengen heling-heling, hidup nikmat. Ketoke pengen disawang wah, tapi endingnya menyakitkan. Lah utange ngendi-ndi? Gelange gede tibake imitasi. Motore anyar tibake kreditan. Masuk mboten? Bisa diterima? Bisa bersyukur kepada Allah? Ngoten nggih? Ngapunten. Niki dukuhnya apa? Dencanya apa? Orang ngas. Ini baik. Kalau saya simpel Bu. Gusti Allah ambok yo ngekeki nikmat rezeki kanggone wong rengasi wake kaya ngopo. Nek ora gelem syukur anane yo mur kurang karo kurang. Betul.
Ning kanggone wong rengas diparingi Gusti Allah nikmat senajan to mur sithik paribasane nek gelem syukur insyaallah cukup. Cukup ora kudu akeh. Masuk? Masuk nggih? Mula diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing duwite. Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing derajat pangkate. Kosok wangsule diarani wong sing mlarat ora dupeh wong sing ora duwe. Tapi ada kalimat yang begitu cantik apa Ibu? Wa arda bima qasamallahu takun agnanas. Ya kuwi wong rengas sing gelem syukur marang Gusti Allah, itulah orang yang kaya sesungguhnya. Bisa diterima? Cetha nggih? Yuk syukuri apa adanya. Tidak usah terlalu berkhayal, terlalu tinggi. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Iki lak wong gendeng. Bisa diterima maksud saya Bapak Ibu? Apa yang kita miliki syukuri. Bapak-bapak nggih ngoten. Halo wong lanang-lanang. Halo wong lanang-lanang. Ingat pesan satu. Pesan saya bagi kita laki-laki, jangan sering melihat rumput tetangga. Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang. Jangan sering melihat rumput. Kenapa biasanya rumput tetangga itu lebih hijau? Kenapa? Ngapa kok rata-rata bojone tangga kuwi luweh? Mergone kono perawatan. Ora kaya bojomu. Watuk kei pilis. Koyo calon pas. Remason geger. Dodo minyak kayu putih. Weteng minyak kampak. Arek sitok di mana-mana dibuka biak pesing wah dah. Wong wedok rengas banget wih. Dong ora. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abang jare pirang-pirang. Masuk? Sing wis dibojo aja dirusuhi. Wong sing legane. Mula bapak prinsipnya satu. Nggih, nek kepengin bojomu ketok ayu terus, jangan sering melihat istri tetangga. Nyawango bojomu dhewe. Elek-elek bojone, rasah ngrusuhi bojone tanggane. Dong ora? Oke, saya kasih tahu Pak, jenengan gen ora gelo. Kelebihane wong wedok elek. Siji awet eleke. Ditoke samsaya suwe samsaya. Sing nomor loro, wong elek niku biasane, wong wedok kok angger elek niku biasane doyan gawean. Ibu, halo ibu-ibu. Ibu, nek gen kula mriko, cara Solo mriko, misalipun ngaten Pak. Misale bapak ini mau punya kerja mantu ngoten misale. Ndek gawe nek gen kula carane duwe gawe. Nek mriki napa, Bu? Sama nggih. Terus ana rewangan, ibu-ibu niku do rewang. Nek mriki jenenge napa? Rewang nggih. Tak tekon. Bagian belakang adang sego, goreng-goreng, rajang-rajang, bumbon-bumbon niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing. Elek to? Lho, lak tenan to, Pak. Wong elek iki mesti doyan gawean. Nek sing glowing-glowing kuwi nek rewang mesti tekone keri. Wis tekone keri kakean cangkem. Sorry, aku nek kon ngajak depan, sorry nanti tangan saya kotor. Habis perawatan. Kuku saya nanti rusak. Halo. Masuk betul.
Tur wong elek niku biasane omahe resikan. Wong elek-elek niku anggere nang omah resik, apa-apa didoli. Nggih. Apa-apa dirongsokke ngono lho maksudnya. Mriki nggih enten rongsokan ngoten enten. Wah niku mang nggih, kon ngurusi wong wedok sing elek rigen, Pak. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Ya, pokoke disyukurilah wong ki nek syukur insyaallah hatine ayem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita semua mendapatkan syafaatnya, semoga mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Dalam rangka HUT kemerdekaan Republik Indonesia ya. Weh gambarku gede tenan nih. Kok merenges ngono nggih. Untune ora garing, Mas. Anu nek menurut jenengan nggih Bu nggih Pak jujur, asline karo gambare apik. Gambare nggih. Lah yo ngene iki apa ya ora sengak ngene iki. Ngene iki nek krungu bojoku nangis lho. Makasih nggih Bu nggih. Gandeng apik gambare nggih monggo nonton gambare mawon. Kula tak melu ndelok nggih. Neng nek tak sawang-sawang nggih, pancen bener kok nggih. Apik gambare tenan kok. Wis kono Mas syutingan Mas gambare Mas. Rasah nyuting aku Mas. Wong elek kok disyuting apa. Terima kasih, mboten napa-napa nggih Bapak. Memang asline ngeten niki. Kula nggih ngeten, kelik niku nggih ngeten niki. Nggih. Tidak sesuai dengan ekspektasi nggih Bu nggih. Kula mlebu ngene kok ibu-ibu wis celuluk kok ireng men ya. Nggih. Nggih ngapunten nggih nggih. Nggih ngeten niki kelik, tapi memang ya ireng ngene iki. Nggih, tapi kula elek-elek ngene ndek bojo lho mangsamu. Bojoku ayu ora ting jembembleh ngene iki. Halo. Oke, saya tidak akan bercerita tentang sejarah Indonesia, Ibu. Tapi ngeten Ibu, karena saya bukan ahli sejarah dan saya ini lahir jauh setelah Indonesia merdeka. Indonesia merdeka saat ini sudah umurnya 80 tahun. Lah umur saya separone umur Indonesia. Saya ulangi sekali lagi Bapak Ibu. Umur saya niku separone 80. Masa nggih? Mau dosa kowe. Nek jenengan mirsani kula pun enom napa jek tuwa? Tuwa nggih. Mas, kene iki pintu tol sing terdekat ngendi Mas? Bojong tok Mas. Adoh lho Mas. Sing dekat nek langsung munggah kono kuwi ora. Nggih Bu, saya sudah kepala 4, sudah 40 tahun. Jadi masih separuhnya umur Indonesia. Maka tidak pantas kalau saya ini cerita tentang sejarah Indonesia. Karena apa? Bukan bidang saya. Takut kalau nanti salah. Lah ngoten to nggih. Sing penting ini, tangannya diangkat sih. Ayo diangkat. Kok kaya mau aku udah ngerti rungu pekik merdeka to Mas? Wis rungu Mas. Pekik merdeka. Wong. Yo, tangannya ngene kabeh. Yo. Semangat iki. Semangat iki pokoknya. Ayo, kita tinggal memekikkan merdeka sing banter. Ayo. Terus. Oke, siap? Merdeka. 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 Wes ngono ki tok. Halo. Lah nek kula ngeten Bu, cerita kula ngeten. Saya akan matur merdeka tapi versi kita. Versi Islam. Ngene lho maksud kula. Diarani wong sing merdeka kuwi lak wong sing menang. Kira mboten? Bahasa simpel lawak diki wong bodoh.
Nyandai merdeka kuwi menang. Bahasane mulya. Lak ngoten ta nggih? Wong mulya ki mesti wong merdeka. Masuk. Masuk nggih? Lah nyuwun ngapunten, mulyane awak dhewe, merdekane awak dhewe iki mungguh Gusti Allah. Nek ana wong rengas kuwi sedina wae iso meper hawa nepsune ora tumindak dosa, berarti jenengan menang. Sepele ta? Ayo kira-kira iso ora awak dhewe sedina ora tumindak dosa? Iso apa ora? Coba jenengan mangmirsani kula mawon. Kira-kira kados kelik Gunawan pribadi kira-kira sedina wae ora tumindak dosa kira-kira iso ora? Ora to? Lah iya kuwi wae aku ora apa meneh. Masuk. Masuk nggih. Monggo Bapak berusaha. Loh, ada yang bertanya kepada saya gini, Bu. Loh Mas Geli, wong menungso ki gak ana sing sempurna. Ada kalimat al insanu makhluk khata' wan nisan. Menungso ki kedunungan salah lan lali. Sing penting ojo salah terus, ojo lali terus. Sepakat? Nek ana sing salah dibenerke. Nek ana sing lali dielingke. Ini prinsip. Saya ulangi sekali lagi. Nek ana wong rengas sing salah, benerno. Nek ana sing lali elingno. Aja malah dionek-onekke. Masuk? Masuk nggih? Wong salah kuwi nek mbok onek-onekke kira-kira trimo mboten? Mboten. Maka kita harus bijaksana. Dulu niki contoh mawon. Nek Ramadan kan biasane masjid rame napa mboten? Sing blas ra tau ning masjid dadi gelem nang masjid, sing ra tau ngaji dadi gelem, sing utile masyaallah Bang Bantut cendiloe wae. Utile niku pol. Ning Ramadan dadi ora util, betul. Sing jenenge masjid Ramadan ki wong kan modele dhewe-dhewe, ana sing wis kulino nang masjid pinter wis iso apa salate kabeh, mudeng bacaan lan gerakane, ning ana uga wong sing durung paham lan durung mudeng ijik salah bacaan dan gerak anak. Nek menangi ngoten niku ampun disalahke. Tapi dibenerke. Contoh, ngen kula Pak, kula pun nate menangi. Bandeng Ramadan, masjid kebak. Minggu pertama. Pabuak. Sing ra tau nang masjid. Delalah wonten kiai sepuh. Ana wong tuwa ra tau nang masjid salat ki gojek karo cah cilik-cilik karepe apik ngeleke menengo tak ketak dasmu lho wong tuwa ngeten iki salah napa bener karepe bener ngeleke bocah tamu neng boten pas terus akhirnya sholat atahiyat niku nak sing bener lak tangane ndudinge ngeten iki gandeng wong tuwa ora tau ning masjid cah cilik-cilik jejere nek ngene karo bocah berarti padha masuk karo kula masuk nggih karepe dheke kepengin menang. Ngene karo ngene lak menang ini. Masuk. Cah cilik-cilik, "Mbah, sing bener ngene, ra iso menang iki." Rasa ngeyel. Masuk karo kula. Lah nek enten-enten ngeten iki tidak perlu dalil. Apa, Pak? Strategine para wali songo, cekel. Masuk. Masuk mboten? Ibarat wong golek iwak. Kuwi aja nganti kubek banyune, aja nganti budek banyune ning kecanda iwake. Ini prinsip. Lah, rame, masjid rame. Weh. Wong tuwa disalah, wah salah. Wes. Kula sing maju kula. Mau balik sangar. Kondang.
Larang. Diam. Imam kula badalke. Gua Mbah mriki Mbah. Salate jejer kula. Sing nganteng nggih Mbah nggih. Oh, oleh aku kuwi salat diganggu cah cilik-cilik iki lho. Iki lho cah cilik iki beling banget iki anake sapa kuwi? Niku anak kula Mbah. Salat Pak. Salat jejer kula. Anteng Pak. Ndak perlu dalil kan? Ndak perlu ngelokke to. Menyakiti enggak? Enggak kan? Pas atahiyat. Dek mau nek tahiyat kan ngene. Kula ngeten. Asmi kalah ngoten. Oh ngene karo ngene kan menang ini. Terus akhirnya Mbah iki kepengin ngalahke kula. Ngene menang. Masuk mboten karo kula? Masuk mboten Bapak Ibu? Terkadang kita ini kurang bijak. Ana wong lagi seneng-senenge azan. Rodok kleru sithik dadak muni Mbah ngoten niku salah. Kira-kira sesuk gelem adane ora? Gelem. Perlu namanya bijak. Bisa diterima maksud saya? Masuk nggih Bapak Ibu nggih? Monggo yang pertama mari kita lawan hawa nafsu kita. Ngurangi tumindak dosa. Nek kon sempurna mboten nek kon sempurna mboten. Tidak ada manusia yang sempurna Bapak Ibu. Ora ana menungso sing sempurna kejaba para nabi lan para rasul. Betul. Tetapi awak dhewe mari berusaha semaksimal mungkin. Kita berusaha sekuat tenaga kita menjadi manusia yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mula ayo dipeper hawa nafsune. Ini ibadah itu kemana-mana ada menuntut ilmu, mencari makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi Allahumma disambung ke kabeh karo Gusti. Endi sing diarani ibadah kuwi sing kaya ngapa? Endi pengucap, endi penggawe, tindak tanduk muna-muni kuwi apik diniatke krana Gusti Allah. Bisa diterima? Kalau mau makan baca selesai makan. Oke, disetel bapake alhamdulillah, Bu bismillah ngaten nggih. Sing kompak nggih. Kalau mau makan baca selesai makan. Kalau mau minum baca selesai minum. Kalau mau tidur baca bangun tidur. Arep umbah-umbah maca rampung umbah-umbah. Arep olah-olah maca rampung olah-olah. Arep ngonek-ngonekke bojo maca dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu niat ingsun ngonek-ngonekke bojoku. Mingkemo ning ngarepku, mengo ning mburiku, manut apa sing dadi karepku. Kakang kawah di hari-harine bojoku menengo minggato. Halo Ibu. Masuk nggih Pak nggih. Jadi mari kita bersama, ayo diri kita ini supaya menjadi manusia yang baik, manusia yang menang, manusia yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa? Kurangi kita berbuat dosa. Tidak ada manusia yang sempurna 100%. Sing penting awak dhewe berusaha menjadi manusia yang baik. Nek bahasane Jawa sing gampang napa, Bu? Ojo nganti leren, ojo nganti mandek, awak dhewe dadi wong sing apik. Berbuatlah baik walaupun itu hanya dianggap
kecil. Contoh, jenengan mlaku teng dalan kok ana dom, ana paku, ana duri, ana beling, ana brangkal, jenengan kok gelem nyingkirke, berarti jenengan jek waras. Saya ulangi sekali lagi. Nek nganti awak dhewe mlaku ning dalan kok menangi brangkal, botol, apa wae sing berbahaya, terus awak dhewe gelem nyingkirke, berarti awake dhewe jek termasuk wong waras. Termasuk buang sampah, kok nganti buang sampah kok sembarangan, berarti mrikine pun gesek. Masuk? Dari hal-hal yang paling kecil Bapak Ibu. Masuk mboten karo Masuk nggih? Mula monggo dibiasakan Bapak berbuat baik. Walaupun saya di mana-mana menyampaikan bahwa walaupun kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Halo? Kita berbuat baik apapun tidak semua orang bisa menerima. Bisa diterima Bapak Ibu? Karena apa? Racak-racake wong liya ki nonton awak dhewe orang nggon apike ning nggon eleke. Contoh, niki klambi kula niki anyar. Cek mampu toko. Niki putih, ngoten mawon nggih Bu nggih. Nek jenengane mirsani resik mboten? Resik nggih. Umpama dumadakan ana manuk mabur ning dhuwur mriki terus nelek plek mriki enten teleke. Sing dikandhake resike napa teleke? Berarti padahal sing resik karo sing reget akeh pundine. Tapi kita bilang, Pak, klambine jenengan kotor. Bisa diterima? Itulah kita hidup di masyarakat. Maka ada pepatah mengatakan, biarkanlah anjing menggonggong, kafilah tetap. Kau mau bilang apa? Terserah. Tidak akan berpengaruh kepada kebaikan yang kita lakukan. Tidak akan mengurangi kemuliaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetap mulia di hadapan Allah. Masuk? Wis do ngantuk Mas. Ngantuk. Nah, aku ki anggar ngomong karo wong ngantuk iki kaya bingung dhewe, Mas. Lah pandangane hampa, Mas. Ketoke nyawang tapi mbayangke liyane, Mas. Halo. Halo. Ngeten nggih Bu. Sedina kok jenengan iso salat 5 waktu berarti jenengan menang. 5 subuh. Ora ana sing nutuke, Mas. Subuh. Nek jenengan iso ping 5 berarti jenengan menang. Bisa diterima? Repote dadi petani salate terkadang sing banter. Mosok ra banter. Ya anggere ora banter wis. Ya Mas kaya mau Mas. Dikuwobyok sing gayeng Mas gendo melek Mas. Oke? Wobyok sing bianter gendo melek. Aku tak siiran sik engko kono selawatane kaya mau. Oke? Oke, yo. Kayak ndang rampung ki terakhir. Lah ngantuk kabeh. Ngono ki nek pengen ra ngantuki mubaleke aja dunggahke wengi-wengi ya. Dunggahke wengi tibake do ngantuk kabeh. Tiwas kene semua ngono. Ora dadi no sijine semangat sijine kepleh. Repote dadi petani salate terkadang apa maneh pinuju tandur salate salawat salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salam ala yasin habibillah ala rasulillah salatullah
Yo tangannya diangkat neh, bendo melek. Repote dadi pedagang salate digawe. Wonge kupluke nang. Apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune. Sholawat sholatullah salam salatullah rasulillah sholatullah ala yasin abdillah salamullah salatullah rasulillah sholatullah repote dadi Pak Lurah. Pak Lurah rawuh mboten? Endi wong endi? Neng Buri. Tapi perasaanku kok ora penak ya. Ditutuke ra. Ditutuke ra. Sing banter lho. Wonge gen krungu. Repote dadi Pak. Kok aku samsaya ra penak. Wong teko. Rasido. Repote dadi Pak Lurah mikirke nasib. Mikirke masyarakat kata ngono kok. Aku kok kaya perasaanku kok ora penak ngono. Iki Pak Lurah galak nggih. Ah wis. Wis rasah we cah, rasah. Rasah we. Oh engko ndak aku mulih ra diapa-apane. Berat iki adoh-adoh e. Repote dadi ustad. Ngopo? Salate ora tau telat. Ngopo? Eneng repot wong jenenge ustad krungu adzan mesti langsung sholawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin salatullah salam ala toha rasulillah salatullah ala yasin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kita kan kadang-kadang gini Bu, kadang-kadang kita tuh bangga dengan misalnya gini contoh. Ada orang yang senengannya traveling, pirsa traveling pirsa Bu. Piknik rono aduh-aduh diparani, ngoten nggih Pak. Waduh diparani biaya berapapun bangga. Mengatakan dirinya hebat. Lah yo aduh-aduh ki lho mbok parani. Tapi masjid ra omah ki lho ora tau mbok ambah. Mana hebatnya? Masuk. Diadani sing adan telake nganti jiblok. Hayya 'alas shalah. Ya ini kok wis adan to, Cah? Ngoten niku nggih enten model ngoten niku. Mriki nggih enten. Mila mang presani, Bu. Para wali biyen niku lak sing diadepi wong-wong sing durung mudeng adzan. Adzan ki apa ngono dereng mudeng. Mula cara biyen niku kan digabungke, Pak, antara budaya lokal
dengan suara adzan. Apa sadurunge diadani dituthuk kentongane. Tong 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 ngoten, Pak. Masjide ijik kotong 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 kan ngoten. Mlebu ijik sedeng terus Allahu akbar Allahu akbar. Dora mudeng, dora ning masjid, soalnya rung mudeng adzan. Pintere para wali apa? Terus gandeng diadani dora mudeng bar adzan dikeki jenenge pujian. Celuk-celuk salat ning nganggo basa Jawa. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane. Kene pun mboten enten pujian to, Pak nggih. Tes enten. Lanjutkan kusae. Ono pujian kok ganggu wong salat. Salatmu ora konsentrasi berarti. Nek dangdutan kok ora ono rumangsa sing terganggu, nek ana wong pujian kok merasa terganggu. Iki lak gesek to, Pak. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti. Pun nate pirsa setan dereng. Bapak-bapak pun nate pirsa setan. Dereng kok ngulatke kula jenengan. Berarti mubaleke kaya makasih. Ngeten, Bu. Bedane setan karo wong rengas. Kula caosi pirsa. Setan iku nek diadani Allahu akbar Allahu akbar. Setan kok diadani mlayu no. Lah witenan piye carane buka ya mur nganggo kuwi tok. Diloke ae gur merem ae tak sebelno. Halo. Masuk. Bedane setan karo wong rengas kuwi nek setan diadani langsung mlayu ngadoh maksudnya. Karena apa? Setan kuwi nek ngrungokke adzan nganti rampung, dia akan terbakar dan mati. Beda karo wong rengas kuwi nek diadani Allahu akbar Allahu akbar. Wong rengas langsung ngadeg, nyak langsung melayu bus ngetutke setane mau lho kan koncone. Mboten nggih Ibu sakniki ngeten mawon terakhir penutup. Halo nanti di akhir zaman kata Rasulullah akan ada satu masa di mana orang berlomba-lomba membangun masjidnya megah-megah tapi jauh dari jamaah. Masuk nggih? Mula nyuwun ngapunten pesan saya datang para pengurus masjid, takmir masjid, imam masjid, satu, jangan hanya panjenengan sekedar bangga kalau infak masjidnya banyak. Ning gak ana jamaahe. Rame-ramene ya guru Ramadan tok kuwi mbok keruk infake. Saldo infak sampai 250 juta, mandek grek. Gur neng nggon catetan tok. Kira-kira sing do infak sedekah kuwi mau entuk ganjaran mboten? Entuk ganjaran mboten? Ya ora itu kok gur mandek ra mbok nggo apa-apa kok. Maka gunakan Ibu, gunakan Bapak. Jangan hanya sekedar membangun masjid, membangun fisik itu terlalu kecil, Pak. Sing berat itu apa? Membangun mental spiritual jamaahmu. Ada jamaahmu yang punya masalah, bantu mereka. Nganggo duit kuwi wong kuwi ya duwite umat kok. Itu kan punyanya umat, biarkan kembali kepada umat. Lah kok kowe aweli ngopo? Awal pirsa. Awal pirsa bahasa awal. Awal ku metune angel. Angger mlebu bendara, angel setengah mudian.
Mbok kuwi ngono kuwi model selamanya masjidmu tidak akan makmur Bapak Ibu. Coba mereka, tetangga kita, saudara kita, jamaah kita, yang mereka punya masalah, dibantu. Jangan sampai kalah dengan tetangga kita sebelah, Pak. Tetangga kita sebelah itu ono jamaah, ono umate, orang mangkat ning tempat ibadah, telung dino gedhe seminggu datangi. Apa kebutuhannya? Dicukupi, sak koncong gembruduk teko. Kita enggak, Pak. Bahkan merasa terkadang orang-orang yang tidak ke masjid, orang-orang yang belum mau sholat, mereka merasa dikucilkan oleh kita, Bapak Ibu. Mana misi dakwah kita? Itu rada serius. Ngapa kowe? Dong ora. Tasarufkan entek yo ben. Itu uangnya umat. Biarkanlah kembali untuk kebutuhan kepentingan umat. Orang saya maneman, duitnya dhewe kok. Paling apa? Sing los. Apa meneh nggomu balik ngene iki? Los. Masuk? Lah, iki Bapak Fulan bin Fulan iki kok urung tau nang masjid takmir datang. Kenapa Pak D enten apa kok dereng tindak masjid? Aku ra ndek sarung lho, tukoke sarung. Aku ra ndek baju koko tukoke. Walah lele, bendino nyambut gawe lho, anakku sekolah SPP ini sakmene, bantu mereka. Di Yogyakarta Pak, ada masjid namanya masjid apa? Lah, setiap bulan berapa laporannya Pak? 0 rupiah. Yakin Pak, Allah nanti yang akan menjaga. Bingung kok nek makan tak piye? Wes ngene iki. Iya ngene iki engko nek jamaah mungkin wis mbok toto, Pak. Jamaah wis mbok didik mental spiritualnya kok dandani. Allah jenengan ki arep njaluk piroe nyok. Nenek model ora arep urunan. Ditinggal ben jek utuh apa? Masuk? Yang kedua, gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Jamaah ini diseneng-senengke. Dong orang. Prinsipnya sepele Pak, simpel kalau saya. Ketika jamaahmu lagi seneng-senengin yang masjid, berjamaah di masjid, jangan pernah sekali kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Masuk. Gembirakan mereka. Pak D ya Allah, derek tingah mugi-mugi saged istiqomah nggih nggih. Mboten napa-napa monggo. Tidak masjid, rubuh-rubuh gedang, pokok derek imam insyaallah sampun sempurna salatipun. Kula lagi anyaran ning masjid. Salat kuwi salah. Salat ra nggo maca Fatihah ra sah. Batal we. Wis. Gara-gara sarunge motrok ngono neraka. Oh wis sesuk dolan ning masjid. Kok mboten tindak masjid melih Pak De? Mangkat pisane mlebu neraka. Jadi nang masjid ki hawane panas. Nang masjid ki hawane neraka tok. Dong ora? Kabarkan mereka tentang indahnya surga Pak D. Ya Allah, senajan to budhe sampun sedo, semangat nggih nggih, tindak masjid salat berjamaah mungkin dipun cawisi ben swarga jenengan kula niki dicawisi kalih Gusti Allah widodari cacahe 70. Ayu-ayu ora ngene iki. Semangat betul. Nah. Sing nomor 3 Pak, mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Prinsipnya dadi mampu suratmu aja dawa-dawa. Mudahkan jamaahmu. Kulhu inna beres. Ngarepe apa, mburine apa, jamaah nganti bekah-bekuh. Asem tenan. Angger iki sing imame mesti sikilku nganti pedu barbar. Masuk. Karena apa Ibu? Jamaah kita yang masih awam tidak butuh panjangnya surat yang kau baca. Butuhin apa? Dan rampung dan luwes. Karena apa? Setelah sholat mereka masih punya urusan yang lain. Mereka yang senang nonton TV, bar sholat ke izin, iso duwe waktu nonton TV. Mereka yang senang pasar malam, bar sholat ke dan yang pasar monggo Bapak Ibu. Ini bijaksana kita. Masuk.
Aja mbok entek kene termasuk khotbah Jumat iki aja suwe-suwe. Khotbah Jumat nek rong sak jam rong medhuk iki jamaahmu micek kabeh. Wah, kaya wahai orang-orang yang beriman, mari kita tegakkan. Jamaahmu micek kabeh sing ditegakke opone. Masuk. Mereka meluangkan waktu di tengah-tengah istirahat pekerja. Dia pulang sholat Jumat. Setelah itu mereka masih melanjutkan pekerjaannya. Nek entek mbok khutbah, dia nggak punya waktu istirahat. Kasihan, Pak. Maka diperlukan yang namanya bijak. Mudahkan mereka. Jangan kau persulit. Masuk. Pun ngoten mawon. Pun Mas. Aku kiam, Mas. Oh, ini pakai kiam. Oh. Napa? Nggih, pun ngoten mawon Bapak Ibu, karena saya jauh, nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Kok kaya rapati trima ngoten to nggih? Apa ngeten Dik, umpamane jenengan kurang puas sesuk nanggap dhewe ngoten niku. Nggih, ora apa-apa, engko perkara rega kena dirembug. Oke, ingatan Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Ini mohon maaf, susunya saya minum dulu nggih. Bismillah. Ini susu napa-napa niki? Susu nggih. Iki kok gelasnya reget men nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Disoteng, Mas. Alhamdulillah. Kalau nek susu seneng kok. Nggih. Dadi maksud kula ngeten lho Dik, kula niku nek mimik susu langsung sekali ngoten. Nggih. Lah nek ding kula dekke ping pindho kula biasane disengeni bojo kula. Aja ngono kuwi langsung wae. Terus oke ya ngono. Dadi keteletuh. Nggih. Ngeten niki seneng kula. Tapi nek mriki anu nggih memang modele susu niku siji kok nggih. Dadi kula nggih ben ngisi pengajian ngeten iki dikeki susu siji ngeten iki kula mantuke miring-miring ngeten iki. Nggih. Lah siji ya. Nggih siji. Tapi nggih pun nate dikeki siji ngeten iki tapi gedhe ukuran 2 literan niku. Kula entekke. Tak entekke bareng tekan omah niku kula gumoh. Mak glogok ngoten. Terus bojo kula, "Ayah, iya Umi. Ayah kok gumoh susu?" "Iya, tadi habis pengajian susunya besar." Terus diambu bojo kula, "Loh, kok rada amis ya? Kok kaya susu rondong?" Lah konangan. Terima kasih Bapak Ibu. Saya langsung mohon pamit Bapak Ibu karena saya perjalanan 3 jam sampai rumah nanti menjelang subuh. Saya langsung saja nanti dilanjutkan dengan Mahalul Qiyam ngeten nggih Bu nggih. Jangan pulang dulu kecuali saya. Karena saya lumayan jauh. Ngeten ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf nggih Bapak Ibu nggih. Oke, semangat. Makasih. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.